olahraga. Sehat. Iya toh. Lalu punika emang luar biasa, Pak. Mbok pilih wonten lepat kula. Cah, madhek kok. Aku lah nek kendangan serampat aku mboten saged meneng bakal kula niku. Wong jenenge wong Pak melarak niku napa to? Kena angin lho. Rada enak joget angin iki. Bianter kok. Aduh. Ngono kok rumangsaku. Wong-wong ora do aleman cacah sisi.